ene yo sawah tapi eneke cedak rene nduk kameramen eneke -e, -e. -e. eh? ngene iki brongkalan tok-tok eneke jelek kondisi sawah isine brongkalan tok-tok wong tani yo lagi iki nemune lelakon sing koyok ngene iye yo yo nandur sak nandur apa sing ditandur padha kaya ngene delok oh, ya Allah iki terus sing apik diunduh apane nek kondisine kaya ngene iki wong hmm, tani hmm, empat iki ditekno cah ganteng cah ganteng ki tarepolahane ra karo-karuan Yo bocah ganteng, yo bocah hayo. Tikus wilo, tikus sing Pak Endoki, tikus. Iki-iki <coughs> <coughs> sawah yo. Hmm. Iki yo ditanduri. Hmm. Ki ngono wetrai, tapi yo iso didelok dhewe. Apa iki eneke? Mati kabeh. sing uwuh saloke ya ora kena di pangan, didol yo gak payu. Kaya ngene iki ning wit. Delok. Piye wong tani dhuwit renek-enek enak utang. Piye carane iso nyemplung, iso nandur mbah apa sing ditandur? Gene iki ndak mayok nopo delok. Hmm. Genek iki ya Allah, ngene iki kadang montani awak-awange ning sawah ya mergo munda apa? Wetite dhas tinggi roh tandurane kadoane koyo ngene. Nginik. Gene iki nek didul yo ndak payu koyo ngene kadoane nandur jagung ditentekno notikus. Nandur Krai kebrangas. lena iki. Iki gak ditandur. Hmm, iki uduk semangka. Iki yo jenenge aku dhewe yo gak ngro. Iki ngono tukulan. Yo nek sing wabang. Hmm. Iyo mbuh panganan nula, mbuh panganan nopo. Hmm. Ah bungah bungah. Sing gak ditandur kok malah lemune kaya ngene leh yo yo. Delo. Rupane yu ayune kaya ngene. Mene iki yo mbuh apa. sak lintas iki koyok semangka tapi kok mosok ya semangka mini petak pangan tak jajal kok ndang mendemi eman-eman nyawaku aku delah tomate piye ngene hmm. tomate wis wong tani wong tani wong tani kita tarah yo rekasanane ra umum Langgeh Tomate ga into ga udang, gak entu udan. Wis perang ulan lek gak udan iki. Enggak enak ropan sing udan gremes-gremes ya Allah Gusti. Ki bojone lek pantes ngunduh tomat yo wis karek Entene ngeten niki. Iya, kare Kuntingan. Lah eh. yo wis. Jane nek regane yo yo regane yo rodol mayan. Lah regane rodol lumayan lah sing didol like. kuwi lho sing mm -mm. gak ngethokno yo, Lek. Mm -mm. Heeh. Hmm. Delok Piye sing ape dienggo nyirami yo banyu kok ndi yo, Lek? Ora banyu. banyu ora banyu, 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 sumber e yo Udane yo ora gelem nyeblok. Seret iku. Nangge wong tani ya lek. Tekasane dadi wong tani. Gak popo yole. ta -le. ya lek gak dhewekan kok ya Iya lek, pantene ya wong isipe nggur tani tok. Lah. Apa merga opo neh? tani nggih lek. Proyek ya sepi. Lah proyek ya di preno. Ya yo ora enak boyek. Gak proyek. Terpaksa. metu-metu yo garap lemah tok. Lah, lemahe mbuh diapak-apakna dolak-ulek sak metu-metune. Hmm. Ngono ngono nek usaha nggih, <tuh> Wah, oh, lah yo, lah delok tomat nang sak mono-mono iki. -mono, Regane jane yo lumayan lah, tapi keadaane Niki saged dittingali lomboke. Nggih kantun wite tok. Ajune kok wae. Godonge nggih mboten nenten. Lage ligora. Apa-apa garing. Kiambekan bocil-bocil. Halo Mas Diki. Niki, Niki tipetih jagonge Ma Amin. Ki ndek nak icir entah pirang kelo yo. Kurang paham di ingin tak bilang ke Giliran panen di ingin 15 kilo gak genep. Gak popo. Tetap disyukuri. wong tani iki tetap disyukuri. Boh HP Pia Sile tetap lemah diolak. alik tetap semangat. Ke <tuh> enek ceritanya yole. wong tani kok kapok. wong tani Boh Pia Sile tetap. semangat eh, semangat 45 tetap semangat nandur tanpa putus asa duwene yo lemah duwene yo sawah perenggaweane yo yo sawah yo sing diulak yo lemah kuwi tetap semangat petani-petani ning seluruh Indonesia, ning seluruh dunia. iki cobaan, mboten aku enggak asa. Muga-muga ae tahun terakhir alame koyo ngene. Muga-muga tahun kedepane luwih indah. Indah alame, indah hasilé, indah sak kabehane. Nyuwun dongane kanggo petani Indonesia. Muka-muka hasilnya iso maksimal, iso luar biasa. Petani pahlawan pangan, saya bangga jadi anak seorang petani. Saya bangga menjadi seorang petani. Banggalah kalian jadi seorang petani, tetap semangat, maju terus, pantang mundur. Cukup sekian, dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.